Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Apa wih? lagi mulai kuliah guys. Mbak copot ta helmnya. Lah, Sebagai dosen aku mau. Garapanku ra bener. Tapi dosen sijine sudah bagus, Mbak, sudah bagus. Lah, dosen sing nomor 1. Garapan ini ra didelok, guys. Ora didelok maksudnya ora didelok sing salah sing ndi. Ini direvisi lagi wis ngono ora didoi kesalahane nanti kesalahane ndi gak roy gak didoi gak yo malah mumet to untungnya dosen sing keloro ki wapian pol sesuk mbe wo kok main suwuk ngawur gimang delok guys songgowang ki lho Ora di duit, guys. Gowang. di deloki men delok apa mana anu metu sonde puput tekone obat. Anu, untune mondol, guys. Loro untune. bener loro Gusi. apa ora tau metu kono waduh lek metu sonde ya ndi wis jarene delok wong dadu guys mau ulang tahun no aku mau ditelepon Ayu guys Cynthia ulang tahun mbak dari ngono so apa nek ndadakno sekok Yo sok nek wis bayaran. lho gak sesuk aja Senin aku gak iso nek Senin Cek sonde nang ae cek 5 dino kas paling. lho Tadi bayaran. njeluk bose yo 500 ngono dandan motor Ndak wani kok ngono kae. rusak put nyapa bensine mbiyen jen banjir mau ae Disibek ki ora ndi mulih rene marani aku tersi. duwe mbek bawa nang dong dhewe balik rene neh langsung tersik lha mbok isi pira sak gendul lho ki pokoknya tak isi sak bedul aku wawi ya heeh terus tekong randu HP milih diisine 20.000 tak yebek kok iya lho tak go mulai rene tak go marani Ayu balik rene ndak nunggune Mas Tommy lho iso cilikne nyok cilikne Sin endi kuwene kok Mbak Putri kok gak mbok kasih Ambilin di nang piring. piring kae cikok Piring belakang. tukune endi kok nyekeli roti lah kita mending ora gogrok kon ngeterno nggone Abi tak telah numplek wow kene awas taruh sini kon diki nek tuku Sin Tinggi tas. Mbak Indri ya ditutuli Yo, pakai sendok pakai sendok. nang ambil sendok Garpu sril. Mundut garpu sril, karo sendok sril. Cynthia ulang tahun guys ning nggone ora Oke. Jane yo ulang tahunnya wis sasi papat, guys. mulung ya iya ndak mau Nyusul iki ngene ben ra di duit. iya kuwi lho pilang kuwi lho andenge BRI Dan Mbak Uti ya satune. lah nganui lah motor Vario digone ngawin tak 5 juta ka lho goglekane ilang ban anyar ilang Adik tangan. lah ya kuwi kan ditinggal ngantek seminggu to kae Lah keren nek rasane coklat iki lho. lah kopi Permen karet. iki Nek permen karet ta? wis potong burung nu jarene pemirsa Inu rambutnya gimbal muni ngono kon potong mbak Aku ndelok komentar kok susu manuk. iya kayak susah manuk mau tak kon potong yo mah kok Bisa potong guys, potong botak. ini ngene dilange ben koyo abri Dibrondol kabeh ngono. yo tak pikir ra kanggo Subscribernya berapa? 2000 5.000 aku gundul. lho kok lho lah iki kok nantang pemirsa malan lho lah ya nek lho ya sing delok 5.000 ngono nek subscribermu 5.000 pokoke yo jek suwi ya wong lagi 2.000 nek didelok terus
Brut langsung 5.000 kayak Tantangan guys. Ini. tantangan nih jenenge. Challenge. Ya kudune nek sing ndelok 5.000 inu gundul ngono. Ya sendok 5.000 gundul. Omong nang pemirsa. Sendok 5.000 gundul, guys. Sendok 5.000. Lantas lo ya. Iya. Iya. Janji lo. Nek sing delok konten 5.000 lho. 5.000 gundul lo weh. Iya. Iya, wis. Delok guys sampe 5.000 gundul. Ayo seneng. Lu tantangan lu sinarang kowe lo. Ya ya ya. Gundul lho. Pecinan terus nggo. Yo omong anem dhewe lo. Terus sak senting ngono. Pecah. Malah semangat senjang. Kok Nanti mam. Nak. Imenge geger ae kok pisan kok tak simpen di rumah iki. Kilo botol kilo tak gawa kuliah lek rene isine. biasane kok ngunjungan lah. Biasanya aku mau ya tuku nang kono entek. Sedina entek loro aku. 2 botol. Heeh. Gede apa cilik iki? Sanganu lho nek budal kuliah lho entek loro ngene iki. Gede. Cilik oh. Nek cilik aku sak ndekan lah. Duwe. Masa apa? Udah mau. Masa apa bermain? Aku bermain stick. Iki apa? Daging sapi. Stick ayam. Oh, stik ayam. Rasanya kok kebab. Aja nganggo tangan no, Dik. Dik. Aku nek gak nganu kancaku mau ya mah. 20.000. Sapiro? Yo chicken ngono ku lho. Terus disiram saus. 20.000. Umur setik lah. Ngun tisu ayo. Iya, dikek ning hot plate. Tisune. Aduh helmku, Bos. Bos ndang. Lecuk. Iki lho nggo gombal iki lho. Tisu ning dhuwur. Lha aku sambine kapunge. Lho iki he? Ya nanti tak anakno. Tisuku habis. Rama kena apa man ngumplek kok. Ya anu ran ternonggone abit kayak itu lah numplek kok. Kok ngadae anu kertas. Lho Erik mau ambek sapa ya? Kenapa? Pak. Aduh guys, gak Ci. Aduh guys. Apa sin? Lek sampe aku sa. Biasa wong apa semangat, Mbak? Wis sih. Dingi jene nganu. Tak nganu dikon pakku. Ambek putune Mbak Kliwon ya muni ngono. Pak e. Heh? Sapa Erik kok? Erik wis teko glegah. Dadi wae dhewe. Dewe lah rong dino. Lah yo wong iki lho pengen ra pabrik. Lah yo tak omongi pakku ngene. Wah, Inu pengen melok Dik. Nganu aku muni ngono. Yo ndang ngomongi Erik telepon teko ndi. Dia menu. Dit, awakku mbok ning ndi? Makanya berdidudul tak didolok iki. Lah aku nandrok. Di tangan wis ngene kok. Ya. Nganu ae. Mbok rasa nggih wong mos. Mondok pirang tahun yuk ben Ben? Ini kan udah pirang tahun yuk. 2 tahun. Roh wes. Kenyataan loh. Ya pamete mondok lah roh kowe. Lah koyo kowe. Yo, pot. Ping 5 mulah mulai. Tapi kan aku wis entuk 3 tahun no, Bro. 3 tahun mulai mulah-mulai padha wae. Sopo kae? Ingat, Mak. Kapan ngawi? Ora mulai tak giceki mengko. Aku mulai jam 10. Ping jiwit kok ora kena. Giceki terus. Yo, Ora mulai jam 10 tak kon didoi ndruwo wae nisor plem. aku ngipi dilerin dulu nang kene. Rawane bojo mbak. Yuk, anak-anak guys, ngono paling nyira tangi ya. Lho serawane bal mbak ngantek keringet dingin ini metu. Lah aku ndek bengi jare makku nglindori lek. Masa apa wae tek tawa-tawa. Aku ke sayur. Kodi. Pokoknya burondo. Burondo satu. Walala mesti pemek jagung ah. Eh? Pemek jagung ah. Lah, Nggak nambah nih. Udah dicakat belum? Borondo sop. Oh alah. Mantanmu.
Mantan. Anu, apa jenenge? Kan wonge ngiri-ngiri ya. Kekasih gelap iki. Wonge segelap. Ora ketok. Oh, aku ora tau rono kok. Panggang. Ya. Kayak terima. Dere yo pitik utuh lah. Ora. Mosok ora, Wik? Ndang mangan. Iya, mak kowe masak babat tok. Yo, Pak mengker babat ini. Tapi aku gila iki. Ada telek. Mana putih iki lho nek. Ambune nanti ku makan Jangan mbok asam-asam. wong iso. Iya, wong gawe asem-asem jere Asem-asem babat. karo daging. Domoy bermangan nganu setik, Mbah. Tak kira to sih. Aku. Sin. Celembah kan kok malah ngene. Iya, ya ndang. Kowe ngerti ngene-ngene mung dinggo mbodinan makan. Iya to sih. Iya. Ngene. Kusuk-kusuk lho, ketemu bocah iso. Kan kita kok body apa tadi? Enak. Kok aku ngene. Njaluk aku oleh apa ora? Mbak Putri Won boleh enggak? Memang tiup lilin berarti. Nginep kene perang dino yuk. Apa? Jarine mak. Yo, Mas dhewe. Saiki nggo. Jare wis bener. Gusti Allah. Ala padune wiki pengen kelone kok. Heeh. Ini kan ora dikeki ya. Ya ampun. Nek bunyi kan wonge boleh bunyi kan aku nesu, Gus. Aku sehingga tak ke tengah aku nggak pinggir. Dia disusul aku yang disusul Cynthia terus wonge ngalah ning ngandingi Cynthia. Jadi Cynthia turun nang tengah. Yuk, yuk. Ora ditinggal dolan ae, masakan rapet tok. Bunyi ditinggal dolan sisan. Anak milang. Sin. Rene Sin. Enak demam kok. Entu lho. Sri leman mbak apa? Makmu guys. Entaki. Nak. Pendesok kenapa? Ape titip batu kunci motor kuwi lho. Heh? Halo ayahmu. Oh alah. Heh? Ora lho. Duh. Wah, Lho. Syuting, Mbah. lho. Lho. What guys? Iki lho, guys. Tak sepilno bojone ayu. Heh? Ayahku. Iki lho, guys, sing teko bojone ayu indi. Iki lho bojone kok sodo geger. Bojone ayu endi, Mbak? Bojone ayu. Iki bojone ayu. Iki produke iki. Nggo apa? Pinjam duit, boleh pinjam duit. Oh. Ndi tak sumetno. Enggak kan cuma Mbak Putri itu Mbak Rain. Kayak korek Bu. Guling-guling lucu. Kon tiup lilin neh. Kalau Sin. Korek Sin. Mas. Tapi nanti kan Ah. Kleru. ini makan iki. Nah. Tiup lilinnya. Aja dibuka kuwi. Roket ditutup. Nah, Wes, Dang. tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang. Juga. Ye. Wes, demam. Apa? Penyemet nah mikir. Bon. Wes, ambil. Besok nah ya. Tahun depan nah kok sesonan niat men. Kuwi lah nututi sasi dhewe pisan. Lho ayahmu gak mbok kasih. Enek nyawone sih. Yo dicipukno yuk. Ah, kena ah. Pendek. Oh, banyak, guys. Payelil.
Nu jam 10 lho nu. Tak geceki wae engko. Ya ning ngawi ya ora ketang 20 menit Dalam. mulai. Heh? Pisau. Soalnya ya di kulkasnya tante kono. Lendi. Dadi cipok nayu bojone iki. Rang kira mbok punya. Oh, alah wong situ aku nak. Anak muda mau ngangkring. Sak wangkringan ngawi iki rame kabeh. Ngawi. Ndek ngene nek wong tabrakan e. Nek ndumlengan. Motor karo mobil. Parah kok. Sri laku kok gak mbok tawani. Tapi mulai gas kesel ape turu. Aku adus ben seger. Asline iki ndek iki kuweselen tenanan. Udah balik kuliah. Jam 6 langsung garap tugas ngantek jam 10. Gak adus sih aku. Ndak sinawe. Titikmu Pak klutak-klutuk. Wonge lho fokus delok dadu. Iki mati nek kok. Anu Pak, mate lho. Mbah arek. Lah pake muni ngene lah, Mbah. Lah kan tak tekoki ya lek Pri. Lah lek Pri muat sapan aku muni ngono. Gak roh lah apa mek nggone Mbah Kliwon sik muni ngono. Yes. Ya ya. Terku kok iki untuk sipuk. Karek separuh. Depan saya kan. Gede. Berarti ya nganu bancaan sesuk. Ya. Aku coba pindahin. Ini untuk bantahan. Tunggu. Tiga seturane. Kue ulang tahunnya Cynthia emang tulisannya jenenge silang kabeh. Kilo gas bojoku ngono lho. Kilo gas bojoku. Lah kok kumisnya kayak manumprit. Kayak apa? Manumprit. Biasanya dicekerak. Kalau dah ya pinjemi pesone. Kasih. Ayah kayak sendoken, Kang. Lho. Kilo tak cepet. Itu mantelin nanti sa. Ya. Serku mengapa tak kau mulai sesuk. Ngene inul. Gak golek, Pak. Mama. Potong sini toh, sini dikit aja gini. Ya. Balik pesonya, Nak. Nah. Potong kue. Dah, kana gendan motong ning ngene Mbak Putri kana wis iki wis dipotong. Padane pencet mang yuk.